niku kehidupane sulit. Sulite napa? Enten masalah mawon. Senajan gadah donya kathah niku tasik kirang mawon ngoten. Terus ten anak ten yuga niku nggih kereng. Ten rumah tangga mboten saged ayem tentrem. Usek mawon enten masalah mawon ngoten. Tapi lek selawat mboten, selawat niku mboten enten kodame. Mboten mampu. Jin yang di luar diri untuk napa nggih? Untuk nimbrung ke situ mboten mampu. Enten sing coba-coba. Dadi lek enten tiyang ahli selawat zikir tasbih niku jinten Jawi niku mboten mampu mlebet ten keluarga niki lah ngoten. Lah mongko ten napa niku dan keluarga nggih termasuk inti matur sembah lek intine niku ten ayate Allah pelaksanae lek kados amalaken salat kelan digelan tasbih niku sak lerese istiqomah dugi Allah langsung. Lah sesuai dampak ten keluarga niku nggih niki intine ilmu sing namine keluarga wawadah warahmah sakinah. Lah niku senajan mboten gadah donya lebih niku ayam tentrem lah ngoten nggih. Lah niku napa malih lek sing jenengan tangletaken permasalahane kajengi pecah sulit ngoten nggih. Nggih niku napa malih wonten nggih ngapunten. Kita niki Mbah buyut kita niki sedanten kan tiyang Jawi. Enten wirid khusus. Lah niku napa malih dijaluk ten Allah ngoten nggih. Diposoi tanggal 1 Ramadan mboten poso. Niku diparingi panjang umur tapi fisik niki mboten mampu. Panjang umure sampai nyiksa anak putune. Dadose kajenge pejang nggih pirang-pirang taun. Lah dadose niki ilmune pun sing nika-nika pun lek pun ngertos pun dilaksanakaken niku mangke mempersulit keluarga kiyambak, mempersulit anak putu kita. Dadi kita niki lek wis ngerti nggih ngambil mawon ten selawat mawon. Mangke diparingi ilmu kiyambak dhateng Allah. Saat sampean selawat sampean diganti nggih niku wis. Sampean damel guruipun panjenengan sanes kula, sanes menungsa sing kula niki pun bohong. Guruipun panjenengan nggih datuwa meniku. Dan iki pun semerap nggih jenengan, dadi sing jenengan lek wiritan secara akal umum selawat, eco keasikan terlena jenengan diganti dengan ayat yang ada di dalam Al-Qur'an niku wau nggih termasuk istighfar, zikir napa niku mangke nggih niki gurue panjenengan. Datuwa meniki. Mudah, Pak. Kula kali panjenengan wingi niku ya apa guru nang pangeran ya apa anune lan niku mboten bisa bener niki. Nggih, pun jelas nggih. Napa malih? Pun. Ngeten Mas. Kula iki ketemu kanca. Nggih. Kula niku mboten sadar. Dadi kula dijak ditawari ngoten. Nggih. Kon belum masuk susu. Kula dhek niku kan susu ngoten nggih. Kula sanjang wis gak usah ngono-ngono kula mboten boro. Lah niku kula wedi ngoten niku. Nggih, susuk janipun nika Pak nggih. Ten syariat, ten tarekat hakikat makrifat dateng datuwa menika. Diharamaken Susu. nggih. Moko enten sejarahe menika tiyang sing disusuk niku ajeng mecah sulit. Lah niku sulit sampai rame-rame sekarat kados nika. Akhire enten wali yuwa sing dugi ten mriku sanjang. Ana apa iki kok rame-rame? Niku Pak, niku Yai niki enten sing ajenge pecah mboten saged. Oh ya wis, oh iku jupukno kelor iku. Kusukno terus gaen siramno nang sak tubur-tubuhe sing kate mati ku wau. Lah niku akhire dipendhetaken, diparingi toya digosokaken ten fisike sing ajenge pecah niku wau. Lah niku enten sing rontok, enten sing napa. Lah niku sejarahe susuk tiyang sing mboten saged pecah-pecah. Lah niki sejarahe ilmune waline Allah niku sampai saniki berfungsi. Karena omongane wali yuwa niki wau lah omongane wali yuwa niku wau nggih kune apa kan ngoten nggih. Sampai diteliti ten dokter. Apa kegunaane daun kelor iki sampai diteliti ternyata ten mriku mengandung zat vitamin sing dibutuhaken bayi untuk berkembang sehat melalui jangan kelor niku wau. Lah niku wau jelasipun lek tiyang susuk menika pecah sulit kelaran kesiksa niku nggih.
napa malih. Lah niku wau ilmu susuk sing nyata umum nggih. Lah sing wirid mboten umum niku biasa sing gadhahi tiyang Jawa-Jawa singen menika. Nggih sing kula terangaken niku wau. Pun nggih. Nggih. Pun.